Ini tidak lupa juga di live YouTube channel Malik Ngawi Official. Iya. Wah, jan matur nuwun. Suka Ngawi lho tekan kene. Truk apa? Wah, matur nuwun sing riyen sing pareng tindak ning gubuke ak dhewe. Ya Bapak Warsita, Pak RW. Bapak Agus Triyono, bisa disamenangan. Nggih. Pak Roger. Kalih Bapak Aris Supriyadi, sarjana ekonomi. Wah, betul. Ning mau sore ya Bapak panitia nggih mengke nek apa jenenge enten sing nyumbang lagu napa niku boten sah kersane guru-guru mawon. Ya manut mawon kalih panitia. Nek napa dhuwit ya gelem kegen sing kru-kru mawon nanjake Mas Garing Tralala. SKL napa SWL ngono. Wah, jajik. Wah, iya. Munggahke sapa? Ya ngaturaken Mas Gareng. Apa iki? Mbok yo mesem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Nggih, wilujeng enjing, Mas. Bowo. Semangat selalu Mas Nggih, Bowo. amin. Alhamdulillah. Ketok kerasan sampean teng mriki. Wah, nggih ta. Omah dhewe. Dudul yo bebrayan teng mriki. Nalureke almarhum bapak yo. Nggih. Alhamdulillah bentangan. Nggih. Tondo tresnane lho Mas nganti goro-goro sing mriksani taksih kepareng lenggah jenjem jenak sedayanipun. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Bentangan. Luar biasa, hebat nonton wayang ini iki semene katahe. Ndadekke semangate dalang, Mas. Umpama aku dalange kok goro-goro kok iji semene iki tak barke sesuk jam 11 awan wayang. Oke, tenan Mas, tanpa dagelan. Nyenengke Mas, ketrima. Uga didongake ya Mas wong ngendikane piyai iki, piyai sepuh ki nek wis jam yah mene iki ibarat wong donga ki mandi-mandine ijabah. Muga-muga warga masyarakat wonten ing Bentangan pinaringan rezeki ingkang kathah melimpah berkah barokah sehat walafiat jasmani lan rohani. Amin. Sing tani ya didongake subur kang tinandur ijo royo-royo panene melimpah omone ilang. Amin. Sing pegawe mundak jabatane, mundak pangkate, mundak gajine. Sing sekolah pinaringan pinter berprestasi sok ben enek menteri saka Bentangan kene. Amin. Amin ya robbal alamin. Wah nyenengke. Sing usahawan usahawati sing merantau ya didongake termasuk donatur hebat Mas. Muga-muga usahane lancar ngrembaka berkah barokah rezekinipun. Amin. Kebak donga ya Mas. Nggih amin. Pangger donga becik nggo liya engko balik apik ning awake dhewe. Nggih. Ngoten niku alhamdulillah. Apa pripun Mas? Nggih, kula dongake. Jenengan nyuwun donga napa? Kula jasa ndongake wong lho niki. Tak dongake rezekine sampean lancar. Nggih, kek rabi. Amin. Dereng rabi ta? Dereng. Ngerti aku.